nggih lho. Aku dikirane ora gelem lho. Alah. Seneng lagi tumontong mriki kula. Nggih. Kula kepengen kat bayi dugi mriki nembe niki kula. Jenenge besan dijak mulih ora gelem nembe niki kula. Luar biasa. Nggih. Biasane pun dahar tengen kula lho niku tengen kula. Bar dahar pelencing brojol kalek rong kursi. Sakniki alhamdulillah luar biasa. Pun to, mengki kula sawer kabeh lek ngono. Lho mesti sawer ambek lagu kan kira sawer ambek apa to le. Nggih, kondur mengki nggih. Lek kondur mengki ingkang dereng foto monggo. Panyuwunanipun Mas manten Mbak manten ingkang dereng foto monggo nyumangaken foto rumiyin. Monggo. Saking dalem mriki utawi saking dalem Jambangan. Menawi kondur, mengki kondur sakniki kula tutup, kula nderek mawon. Berarti setunggal lagu malih nggih. Nggih, napa lagunipun? Monggo ingkang foto monggo. Saking dalem mriki. Wih, mung sakmene ya. Napa, Bu? Mbak? Halo. Hah? Napa? Magadir. Waduh, akeh iki. Apa disetelne CD ya? Lho, ya mboten. Lah akeh gek ora patek krungu lho. Kuping iki sisian ngaten iki lho. Napa? Kula mirenge wau nyawiji, terus napa maneh Bu? Kembang rawe. Kuwi apa to, Nak? Lho kula mirenge ngoten ae. Kembang rawe iki jaman semol saiki diganti, Nak. Napa? Puspita anggateli, Nak. Sami mawon. Lah iya lho puspita kan kembang. Anggateli kan gatel. Dadi ning ngene jenenge. Gatel nggih. Heeh, puspita anggateli jenenge. Nggih. Kok bilih kersa nyanyi niki perwakilan saking Monggo, derek saking dalam Jambangan. Jambangan. Pripun? Aduh, Mbak, monggo. Monggo. Sak lagu 50.000 jenengan nyanyi. Pun. Ki tenan po ora. Lho, dhuwit sak tas, Nduk. Padakne kaya apa. Iki badhe kudu rendenge ning ngebel kono kok. Ya, Bu. Dhuwit popolan. Saestu lho, Bu. Lho, ayah ki apa dikran? Kuwi jenenge, Bu. Sak lagu 50.000, monggo. Engko dikran aku pamer ora. Sedekah kula niki, Tru. Berlaku damel penyanyi napa mboten? Alah penyanyi ora. Piye to ki? Kanggo ibu-ibuke karo mbake. Ya gak adil ngoten. Pripun? Ingkang badhe nyanyi monggo satu lagu 50.000. Halo? Hango. Mboten enten? Jiro lupat mau ilang lebok alah menak kaya ngene kok. Kok mboten enten sing anu damel Lah iya penyanyi lho wong mawon. awake dhewe nyeset kene 75. Wis sak lagu lah 50.000. Oke to. Ya. Lagunya apa? Mbak mantan lagunya apa? Satu lagu. Aku jenengan habis ini ditutup kita pulang bersama-sama. Lagunya apa? Ayo, ini spesial Mas mantan Mbak mantan. Loh, dangdut bisa, pop bisa, keroncong oke, campur sari oke. Ajeng foto riyen. Sik tak tekonane foto. Lek foto bangga kok. Ayo Mas mantan Mbak mantan lagunya apa? Ada lagu? Nggak ada? Mbah Bolo? Dan? Kapilut? Alah. Lek teng mriki pangapunten, lek tenggene Tegalrejo, lek sing nyuwun niku besan 1.200 Pak lho. Lah piye lho? Lah piye lho wong jenenge nyuwun ke besan kok. Lah priye 100 kira iso. Oh mau nyanyi. Sini sayang. Alah. Ini. Iki mau anu ya. Yang tadi kira sama nyanyi 100.000 tok. Yang kira 50, yang nyanyi 50. Oke? Lho, ompatke lho. Kula pun 2 lagu lho. Lah kok diwane pakmu menak-men gawa. Kowe kok ditukani rokok pakmu bosok kowe kok iso. Wae kono. Nang nyanyi di atas sayang di atas. Lah ya to wong pinter ke ngoten niku lho. Iso kira 50.000 nyanyine 50.000. Ayo yang lain monggo. Duit sak tas kula niki tenan. Ora kok sombong. Wong kula ki napa lho wong. Penting dulur kula niki nggih. Duren wis panen, mantis wis woh. Lha nyapa lho yo. Utang 100. Lah nggih pinara teng ngebel Pak Bu. Pinara madosi harmoni Gus ora penak kok dikirane kasus. Tenggene patke teman-teman pun patke ngebel pun monggo pinara. Mangkele pun durene mateng, manggis mateng pinara. Lagunya apa sayang? Hah? Oh sekti. Berarti sek langsung ti ya. Namanya siapa tadi? Namanya siapa? Pakai mic. Arinda kelas berapa sayang? Kelas 5. Kelas 5. Wah, kelas 5 salah 100.000. Kita tahu nomor duit 100.000 berapa? Lah ora nomor tak jelane selawe lho, Nduk. Lah ora kulinonya kelas 1 kan kaget kok kaya ya. Ya, sekti monggo aja. Yuk, Azhara. Yuk, dadas satu lagu kita kundur sarang-sarang. Wonten Pak Bun nggih? Nggih, pas mengke setengah 3.
sesandingan aku jajaro kowe senajan wong tuwa urung marengke ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji gunung jebuk tajak ngopi segara geni tanggung wangi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti taladeni Sambil goyang dikit ya nak, ora apa-apa, enggak apa-apa. Walaupun pakai hijab, kita goyang-goyangnya versi hijaban, ya nak? Yo, Azahra Musiknya Indonesia, Azahra Audio. sayang sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe oh sayang yakin wes ora suwe sesandingan aku jajaro kowe senajan wong tuwa urung marengke Yo, hey. ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki Yo, penting aku kowe iso dadi siji gunung jebuk tajak ngopi sekarang geni tanggung lagi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi ombak gede tak seberangi banjir bandang tak tataki ya, ya, ya. penting aku kowe iso dadi siji gunung jebuk tajak ngopi sekarang geni tanggung lagi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti taladeni Koki Panowun, terima kasih ya Cahyo. Loh, pun Pak Polo, badhe kondur. Kapilotnya mboten. Mboten le Jawa. Pun donga kula sepenting terang. Jawa itu Ponorogo kali ngebel. Niku mau di WA ngebel udan deres nggih teng nggone banyu kok. Nggih, monggo nderekaken. Kemarin matur kunjungan pada sagunging para rawuh kakung Semana Putri sawetawis sinet mojo bilanganten kabedol saking sasana mayang arum tumuju wonten ing sanganipun tratap rampat dalem balabismo pratandani bilih pawiwahan parganing agung sampun paripurna. Sumangga kita tutup kanthi waosan hamdalah alhamdulillah irabbil alamin saking kawula pribadi Patke Arwana wonten saking juru paes Mbak Endang Samara Azahra musik ugi Azahra audio wonten sedaya kekirangan nyuwun gunging pangapunten ing akhiripun bila taufik wal hidayah waridho wanaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur sugeng santen nuwun Allah nuwun. kapan kowe iso tak duweni Wayah-wayah, Dik. kapan rokomu iso tak kekep saben wangi kedimpen-impen kudu
dadi siji. Pasano atimu eneno tresnomu, bakal tak jaga sak dawane wektu. Sumilir angin teko gawa kabar bahagia, bareng ilangku nyadak ning sandingku. Kaya apa bungahe ati ra nyangka isa nyawiji, matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati. Yuk untuk Sinoman Karang Taruna nanti bisa kita goyang bareng-bareng, tombolnya kesel bisa merapat ke panggung. Yo Azahra Saben dina anane mung kangen, saya tetep sira sing tak angen-angen. Masih ibarat langit dan bumi, bakal tak perjuangan nanti sedi siji. Pasano atimu enehno tresnomu, bakal tak jaga sak dawane wektu. Sumilir angin teko gawa kabar bahagia, bareng ilangku nyadak ning sandingku. Kaya apa bungahe ati ra nyangka isa nyawiji, matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati. Sumilir angin teko gawa kabar bahagia, bareng ilangku nyadak ning sandingku. Kaya apa bungahe ati ra nyangka isa nyawiji, matur suwun Gusti pun maringi tresno sing gemati. Masih ada waktu untuk Sinoman Karang Taruna, mungkin ada yang mau duet, ada yang mau joget, monggo. Ayo, halo, bro, lagunya apa bro? Masih ada beberapa lagu, mungkin ada 50 lagu lagi. Masih ada 20